arek ndi? Balik. Oh, kedua kon ngoceki Bambang. Kon ngoceki apa? Kon ngoceki apa? Balik. Mlayu ngunculuk nang omah Bali. Arek ndi sih Rika? Ra rende-rende. Ra rende-rende kok mlayu. Wis madang mangan memburi. Anteng ra iso apa? Lewat mburi wae, lewat mburi. Lewat mburi wae rono. Lewat mburi. Lewat mburi. Lewat mburi. Kok malah lewat ngarep. Oh.